Ki untuk sarane kok ngene elektrik guys ki mau. Apa sih esok ki garingan ae, kok jangane weno awan karo sore ngono ya. Kayak awan di sore. Nek kirane anu kan dadine kan awan kan gak sereten. Ngono. Nah esok kan kok kadang kan urung singgung pengen sarapan tapi ya mbon nek wong kono ya. Nek wong kono sarapan. Nek kono sarapan, isuk sarapan kuliner sarapan. Kayak cangkron godhong guys. Dadi karep elektrik kok esuk iki telur balado ngono ae. Apa ayam potong di balado ngono. Regane kan padha guys, ibaratnya pitik, entek pitik karo entek endok 11-12 padha ae. Nek ayam potong sing di balado nggo esuk maksudnya. Iya. Putri yo. Dikirane ndi? Nomah. Putri tahun ini guys. Kita lihat guys, lah ada lagi 5 ya guys ya. Dan kan rumah saku ndek iki rong plastik ya wis wakeh guys. Wong trahyo sing tak kon ngadahi iki ya wong ayu. Wong trahyo dhisik po masak sak porsi ngono ya cah. Lah kok jebule ya gak akeh banget sedengan ngono guys. Lah wis sitok wis ngono kuwi. Iwake soalnya sing kegawa kan jendile sing digawa guys. Jadi ini kira sekitaran 10 bungkusan guys. Walah. Ndas sih. Iya. Kue rendas ini. Aku ya arep. Iya. Senengane kok keturunane nganu senengane ndas kabeh ya. Senengane ndas yo. Mandas pitik ki lho nek rung petuk ndas aku ya rung marung. Urung lega. Urung dikletak ngono rasane kayak. Berarti dasare yo ki yo. Iki senengane ndas iki. Kok balungan koke. Segala balungan. Kok aku tok sing gak enek sing tak senengi khusus ya aku gak enek. Nah aku kok daging. Aku daging. Aku daging. Gak seneng balung aku. Nah aku ya seneng ndas kuwi ndas wiwis. Wah. Nek iki ndas. Gak enak piye cermet kurang ndes. Maksudnya nek aku ki gak enek sing spesial tak senengi khusus ngono lho. Apa sembarang oke. Heeh, sembarang oke. Terus gak enek sing khusus bagian iki sing tak senengi ngono. Apa mungkin gara-gara cilikane warek ndas aku guys. Kan biasanya karo Mbah Marsam wedok kan anu. Dikek ndas tok. Pucuk suwi. Dikira apa nang omah putrek kan. Dikira nang omah kono. Titik terakhir guys, detik terakhir. Ini kok iso. Sing kamu tak pateni. Wis mateng sama sing pertama. Karek ngentepno sing iki. Kok ya pas kuah ya? Kuah kayak tuah kae. Kuah. Enak iki dicemplungi, Wak. Kok pitik. Dadi cekel pitik kuwi dadi pitik bos. Sing nom. Kok sore cekel cemplungne rene. Pitik mak duwe kowe. Kuwi karek kayak pitik tok dadi garang asem pitik lho. Lah iya iki gerek ngene. Lah iya. Enak iki. Oh, kandhani kok dadi belah. Pitik mlayu. Lha kok sore nek wis mapan oh, bos. Tak saute engko. Tengok tak dolan rono aku kok sore nyaut pitik rono. Nyaut pitik Mbah Kliwon. Rono berar nyaut pitik. Iya. Ngono kok. Oh pitik Mbah Kliwon le babon-babon. Lah sak anake ya babon maguri sire. Ora malah nglengong gajih ngono apa piye? Lah tapi nek rung opo rayu laren digodhog sih, kok gak? Ora to, langsung. Mentah ngono. Iya, mandis to. Kaldune. Sepno. Duh, ya meresep apa, Bos? Kan iki kok kan cromno ditambahi karek nambahi santan karo banyu. Alah. Ya meresep nek ora meresep iki. Langsung kaldune dadi siji kok. Ya engko tak mau Mbah Kliwon ngono mulai. Iya, wong cek nambani wong cokot ula, guys, Mbah Kliwon. Kok disaut engko sore, guys.
degan ini sing wis mateng aromane bener-bener kondang enak. Jos tiba lek Tri lairem yo ning omah kene iki. Iya memang kene. Lek mendoke kan omah ngalas so. Iya. Wong iki dolan, jawane rene dolan tibae brojol nang kene. Laire yo ning omah. Urung asih selap. Omah Angkling Darmo ya. Ki engko di apa sok diresiki pisan nek wis pindah. Dadi engko wis dibrungkati sawang-sawang diguweki pisan nek wis pindah. Gak usuk ya iki. Tapi tuku usuk neh kan jagani nek enek sing gapuk ngono-ngono kuwi. Tukune ning kene aku mau ditelepon Pak Depri mengko. Usuk kanggo omah. Apa pawon nggonku. Dadi ki mang ceritane lagi bar ditelepon Pak Depri, guys, wis tak pesenke usuke, dipesenke usuke 20 renge 50 emang. Iya. Tapi apa jenenge renge karo usuke Pak Depri yo njaluk sing apik pisan, renge yo njaluk sing apik. Lah renge wi 12.000 sijine, terus hitungane piye, Bang? Dawane piro? 3 meteran apa piro ngono lho. Usuke lali aku. Sing renge nek sing usuke 4 meteran, jale 4 meter utuh. Dadi 4 meter utuh iki 4 meter punjul 10, punjul 20. Ngono kuwi sijine 100-an, guys. Ngono bismillah ya, guys. Engko bareng ngurusi omah kene, engko awake dhewe apa jenenge diganti gendeng pawone ben pawone dhewe adem nek masak ben gak panas ya. Mantap. Nah. Gitu, ngono pawon kok apa tak ganti gendeng nek. Sing pawon kono. Endi? Pawon dung sambi, ben gak panas sungkep ngono kae lho. Oh, langsung asbes kan. Itu ganti. Terus torne kayak jendela. Lah iya, kuwi mung kayak jendela ya nih. Nek kayak jendela kan pas masak kan jendela dibuka kan adem kena angin silir-silir. Lah kalau blas kena angine kok panas ora umum. Apa meneh mlebu nang kamar mandi wae kaya diungkep. Aku yakin bakal samane nang ngenteni jane. Lah wis mateng ndang terno. Swidak apa pira lah. Ya dipekno siji ben mangan sing kok kurang pekno neh. Kok piye? Lah jandung telo dikekno wong muni ngono ring. Lho, lah iki lho pangananmu dhewe kerjane iki. Wah, Raina. Anu jan greketne tenan aku teklan kuwi iki lho ya. Tak dulang ambek kuwi lho ngekek iki masamu ki guyu kekelen iki. Lho kuwi dipakakne wong ngono ndakane. Lho. Lho pakananmu ki yo iki ki do aku ya muni ngono. Terus wong ngekek diomong Mbah Larsam ngekek. Lihat apa tuku gas entek. Lah kowe emang pertama gaya apa kok? Ya. Mbah Kliwon guys, lah kok judulnya gurih alas. Lewat alas berarti. Berarti lewat di bang ya? Oh, kalas ngono kok. Kalas ngono kok kawin. Gawe jajan apa keki? Mbah. Mbah. Mbah Kliwon guys. Ya kerotok nih. Cuma Besti. Halo. Mati guys, LPG ini urung sampai mateng sing ronde keloro mata kayak putri. Tekan. Walah gak keren. Lah, lah. Mau briefing mulang mbak ya tak enek. Enek isinya tan. Dadi. Iya. Lah tiba enek blimbing muloh ngono kok. Tapi punya seger. Lho seger lho seger nah. Seger godhong-dondong enak ini. Malah enak. Iki susuk ndesuk. Kene. Aku esuk lagi. Di. Piro kuwi? Mat 50. Iki 50 ya. 50 kodok ya. Kodok ya. Mbak Putri. Ketrepes. Ya aku cek ndek akeh ngene. Enggak laut no. Sepi. Kok sudah? Tak sudah kok. Nambani wong Coko Tulo.
Bagak plah. Bolu likur ngene ibuke. Blurah. Apa kuwi? Nah, ning kono piro? Kapri no. Ning kono 3 kilo. Benar ya? Iki nganu. Kon kuah. Mantu-mantune Mbah Marsam. Aku loro-loro deh. Iya. Putri wae. Mantu-mantune Mbah Marsam. Ora nek sibuk. Oke. Jelekne. Mantu-mantunya Mbah Marsam ini, guys. Tuh. Cilik nih. Cilik nah. Wis. Ya. Terus iklane tak peteni yo. Pas aku wis mulang Urung. Tak peteni. Mulai masak baru masak. Masak urung mateng kok. urung mateng. Urung. Wis sih Kasih entak. mampir kono pisan sih paling urung mulih ora petuk deh aku. Arep mampir ono sir. Lah wong aku lho engko sore ape mampir ono. Lah kek kuwi jek karo lek tri ngene. Iki enak iki dikek iwak pitik. Kuwe no kuwe dhewe no. Enak iki dikek iwak pitik. Ya aku tak rono tak nyaut pitik aku ngono. Lah pitik Mbah Kliwon nenek wis malah enak ya aku ngono. Ijek Mbah wae engko dibelehno pitik em. TM. Lah tak jam metu rono dodol-dodol karo hasilku Dibonan. ora apa repu nyangkrut gak hancur. Terus tak dikno. Kalau ajar cile asli. Aku bae melok mae dulu. Oti jak tiba kakung. Kan anu reme kan plesek ngono. Terus tak ongkai nganggo kayu. Tiba kemeng berarti. Gak. Aku Jadi tak seret ngono. aku urusan. Mlaku. Wedi aku. Cilikane mae lho. Dijak numpak sepeda kakung dijak tiba kuwi pipine krowak. Dewen. Dhisik. Iki apa Nang ndi? miri kerep. Iya kae. Iya. Waprot-koprot untungnya aku lho dikon medun. Blodekne bablas sih mesamun jero anu gerumbulan. Pipine kena tunggak. Pipine sapa? Cek kelingan aku. Mama. Pipine kakung. Nek tunggak. Golek nganu guys entuk. Sing mati kucingmu sing apa? Sing gede. Oh, mase sing cah telu kuwi. Mati dia apaan? Pangan kirek ya. Dia apaan dari? Kenane. Mase kuwi, mase cah telu kuwi. Jadi apa? Nek apa, Pak? Mie terus jeruk beri nggowo. Lu jajanmu dikok kerene. Lah, Jajan rek. Sak dikok. lah kuwi tuku pentol. Monggo, guys. Lah gak seneng lemes sik. Wah. Niku sadhe. Rezeki, guys. Makan iki. Lho, wek entuk apa? Jos. Jujur ya. Nah. Apa? Apa doyan? Nggih, Mbah. Mbak Suwan. Kayak piring lah, kayak piring kutang. Mantep. Tuh, ya nok Mbah Kliwon kok. Nek duduh iki. Duduh kurang nih. Nek sampean nek duduh iki ning basi nek mau wae. Ajarono. Akari ngonten. Kaping fisik. Kowe gak mangan pisan no? Yo nganu wae putri jak mangan omah. Lah iya maneng mam. Isen guys putri. Jajalan enak-enak. Mbah Kliwon gak doyan iwak ngene iki guys. Tapi nek lele doyan. Nek iwak ini gak doyan. Liwake. Ngene iki paten. Iwake bendi. Iki lho. Dudole. Dudoe kan lho. Iki lho Sus. Mbah Kliwon kene lho. Man godhong salam tok deh. Oh. Iki lho dudoe nek kurang. Kon malah mandung salam tok Mbah Kliwon, guys. Amaro
Duk rondong. Ora enek nek rapi tim dicekel kok sore dak. Engko sendok. Engko sendok. Ben muluk dek aku. Saya sendok aja jaga roh bae. Lep. Bakal gak doyan. Bang Leon gak doyan. Rasane piye? Wis bunyoman bunyoman opo rong? Nak rasane karo gurih bunyuman yo mah ngimbangi. Meh ngimbangi. Enak. Enak. Enak ya. Duh. Wai. Yo enak iki tenan. Gerut tenan. Mantap. Mantep. Kan duduh tok. Mbak Kliwon tanpa Wow. iwak duduh tok, guys. Iki wis 2 kali. Wah kali tara. Mengluas samene iki jere malah. Jadi semanda po. Sego goreng kae titik. Yo Chef, Mbah Pomo tok seman. Nanti enggak. Umur tak buka mulu. Mulai. Kaya kutuk-kutuk ono kaya belum. Ayo kutuknya. Niku. Dan ini bisa mau Rasa bumbunya mantap ya. Nah, mau Mantap, guys. Ini biar makan dulu, menikmati. Sedap. Iya, kayak duduh tok ya enak. Keren, Mbak? Kandang iki lho, duduhe engko sore dicekel petek nang kandang. Ya mantes. Iya Pak, mantap. Cocok, Pak. Cocok Bang Liwon. Cocok. Ya cocok Bang Liwon. Jajak. Tapi yo ora mangan iwake padha wae. Lah nyapa? Teko iki lah. Loh, nyapa Mbak ngono iki? Loh, oh alah yo Mbak Kliwon ki iwak jangan yo gak gelem. Iwake goreng. Goreng. Hai. Aku digoreng iki. Nah, jangan kuwi tok. Iya. Jadi iwak goreng kok gawakno. Wah, terus doyane iwak goreng, guys. Tapi nek tahu Gabyek ya. ayo tahu jangan kau. Niki pemakan segalanya. Soalnya ki mungkin wong los, guys. Nambah Kliwon kan tuwek wong tuwek sing tuwek kene dijaluki hitungan. Niki tuwek los. Dadi ki enek sing enek mungkin mbuh pantangan mbuh sirian yo gak ngerti. Ki mung yo mulih nambani cokotula, guys. Masamu cokotula ngono kuwi dicucup tenan lho, guys. Bekas cokotane wi masamu. Dicucuk terus diurut iki. Memang iya rek, Mbak rek. Gue diedokne nek bae. Enek sing diulu, enek sing digua ya, Mbah ya. Kan aku yo, Mbak. Ya langsung. Gua kabeh. Langsung. Ulu kabeh. Lho, ulu kabeh. Ih, Oh. barang iki kok doyan lho, Bang. Bocah bento bocah. Berarti kok. Putra yo ngobati wong aprewangane dhewe-dhewe nek doyan pura. Mudeng pura iki jene. Saya sak, guys. Nek di ulu kabeh, guys. Nek getih nek nanah kabeh diulu. Emang ya ngono, guys, ngobati wong cokotula gek kuwi ula sing mematikan. Warap. Keren ya. Keren. Sing diobati ku ula sing wong cokotula sing mematikan. Bang Liman kok gak ngaruh ndokane lho. Iki sehat apa ora cocok? Iki tekok ngono iki sehat apa ora pertanyaanku? Lah pertanyaan kan wis jenenge wong gak sehat nek tekok ngono kuwi kowe. Wong gak ngaruh lah terus yo Mbah Kliwon ki wong tuwek kejawen kok sumbuk tekoki ngono kuwi wong kono nglakoni tirakat lha nek kowe tekok ngono nek koyo Mbah Pomo lah kuwi lagek. Yo guys ya, dilanjut nanti lagi. Makasih banyak buat semuanya kayak Isa nih kalau kau ben suwak karena mau walk dari ketok silite lah kengko. Sama kokok kayak ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah sih ta. Bisa. Mangan gas, piye. Bari Isa ngeleh teliye guys. So. Mau enggak? Dan ya Put. Iya, Mas. Nah. Nek plastik kok ya. Walah aku di plastik. Oh, piye lah gitu nih. Plastik. Sangku. Eh, Sangu. sangu apa?
Ya aku mau kayak sangat. Iya lah, tinggal seket kayak. Karek kowe sing penting sing omah dingengai ngono. Iya. Dua. Iya. Putri nama Put. Nama Put. Kan ndur dandang. Dah. Entah. Tenanan Putri ki. Entah. Tak ada waktu itu. Bah, Marsa meng yo wis kesem. Entah. Iya. Nama. Omah ra gablek. Kresek, guys. Iki lho ngene Putri dadekno sitok. Bingung ka lho. Makasih ya, Nek. Iya, padha-padha. Iki lho. Oh, kerasa ke Mbah Pomot juga ada gombal. Oke. Pek ndang pulang guys, soalnya wis mangan pedes iki kok genah. Jane pengene ngenteni Pak tapi kok tak wong mulai cek bengi guys, magrib teko kene. Tak mulai sik.